bebas mental, Mas. Ah, nggih, kompak ngeten nek suami istri luar biasa. Seragame nggih sami nggih. Jenengan damel ki Mbak ngeten iki. Kali ibu nggih, damel kali ibu. Pentol sapi napa ayam? Tengiri. Ayam. Oh, ayam. Nanti buka jam pinten, Pak? Pak Sinten jenengan asmane? Pak Sinten asmane jenengan? Pak Jumari. Pak Jumari asli Batangan mriki nggih, Pak Jumari nggih. Mohon pinten tahun Pak Jumari sadean nggih. Sadeane lho mun mboten umure jenengan lho. 23, Pak. Subhanallah. 23 tahun. 99. Nggih teng mriki sadeane. Mboten sekolahan keliling. Oh, teng sekolahan. Niki dinten Ahad dados mboten anu nggih sekolahan nggih. Ya maune keliling. Nggih, lur sedulur semua ini contoh ya bagaimana cara dodolan sing rukun suami istri. Jarang-jarang lho ya ana dodolan suami istri kuwi. Biasanya nek bapaknya jualan malah mboten purun diganggu istri nih, lur mboten. Ya pinten sak bungkus ngeten iki, Bu? 5000. 2000 iso dadi panganan lur, masyaallah. Nek teng WC sakniki 2000 gur tok gayung ra tok banyu. Nang kene wis tok bakso. Lumah sing gang 1000, gang 1000 iku guyon mawon. Sing gang 1000 3. Mari kita campur. Nggih. Anu mineral kulen iki. Nggih. Iku napa sedasa? Malah sing gedhe-gedhe mawon. Nggih, nggih diparingke sedaya kula bayari. Gedhe. Lho, sing kenal malah ana anu to. Ana maksude nek ora kenal ngene kan ana maksude. Niki lho Ibu Erien, Ibu Erien. Tangi tipis tunggal asal nggih. Monggo, monggo. Tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana? Ayo, sing kecap-kecap sing ngoten. Namanya cilok iki lur ya. Masing-masing daerah itu sama, tapi ada ciri khasnya masing-masing. Nah, cilok yang di sini ini di pentol atau cilok, pentol ya. Dibikin dengan dibikin oleh orang-orang yang ikhlas berjualan. Purun, Bu. Monggo, sekalian. Bu Jamilah tas mana jenengan? Mboten. Mirip kali palek bule kula Jamilah asmane. Wajahnya nggih rada tetep mirip. Nggih, nggih, nggih. Bu Sri. Oh, nggih. Teng pundi-pundi kok asma Bu Sri kok kata nggih. Nami pasaran. Mbon, Bu, kula dibayari mas niki. Tumbas pinten to? Nggih, nggih. Nggih, nggih, kesuwun nggih. Nggih. Eh, barakallah nggih. Nggih. Iku lho gen kula dinggih Ibu Erien. Penol kula wau. Oh, niki ompon di plastik iki. Plastik. Oh, kale penol niku. Ngaten, Pak. Pun nggih, tambahi mboten napa-napa. Nggih, sami-sami barakallah. Nggih, sehat nggih Bu Sri nggih. Eh, Pak. Iki Bu sekalian paringi penol. Bu, sekalian mohon artane pun, Mbak, mboten usah, Mbak. Pun sekalian. Nggih. Mohon, Mbak, mohon dibayari Pak niki. Nggih. Nggih, sehat, mohon. Oke, saya ana neh ora apa-apa. Diitung lho, Bu ya. Nggih. Saya itu diitung lho, mungkin. Nah, iki ana neh iki. Ini pentol adalah makanan khas Indonesia. Makanan rakyat. Regane murah. Sakmene iki 5000 lur. Tuku 2000 yo oleh. Nah, ya, jangan lupa sedulur kalau antum semua antum, panjenengan semua, saudara-saudara semua sedang melewati jalur Batangan Jaken ini tepatnya di depan Pasar Kuniran. Ya. Ada sepasang sejoli namanya Pak Jumari sama Bu Siti. Ini sedang jualan pentol sudah 23 tahun, Lur. Jangan lupa mampir sini, pentolnya enak. Wis enggak ada kata-kata lain selain sekalian Mbak, iki Mbak wis dibayari Pak YouTuber mon jenengan. Nggih, sampun. Sampun dibayari. Nggih, kersa nggih. Bu sing. Nggih, nggih, matur suwun. Ditung sik Mbak, ditung sik. Ditung sik nek kurang jenengan. Wis iki Pak, kurang luwe ya Pak ya. Nggih. Bu, kurang luwe, kurang luwe. Niki kula tambah setunggal melih aku lho. Mboten. Kirang
Wangi kirang boten? Boten pun terasa.